Hendra ingkang puspitoro kasiring samirana mrih om seka gadung ku ngas gandan yo mawe raras ratnaning iyo ilahing ingkang prapto no kayangan puspo kawedar iki kadangin pun kakang Yayi Prabu Dasamuka pada kantira harjo iyo kakang pukulun danes moro aku ingkang soan ayo untuk pangestumu selamat soanku no ngersaning kakang Donopati syukur yen mangkuno Yayi wah jan wis mukti kowe saiki, wis dadi dewa. Piye rasane? Ayem, tentrem lan nikmat mupanget, Yai. Bebasan warak tanpa mangan, seger kang tanpa ngunjuk. Melek tanpa nindro lan seneng kang tanpa nyanding warang pakarman. Yai. Yo. Ning kabeh mau mergo ya saka lantaran adimu Dasamuka. Nek kowe ben ora tak pateni, ora bakal kelakon dadi dewa. Wis Yai, ora perlu ngiling-iling lakon kang wis kawuri. Saiki banjur ana wigati apa sih Adi Prapto ana kayanganku kene. Ya wis, prasajan wae Kakang. Kejaba aku tuwi kawi dadanmu lan nambahi rasa kangenku marang Kakang Donopati. Saiki sowan iki mung bakal nyuwun ngampil kembang Dewarna. Najan ana ngangko aku wis nandur kembang pirang-pirang. Nanging aku oleh wangsit yen kudu ngampil kembang sing tok tunggu kuwi Kakang. Aja sumelang. Aku nyilih omong sedhela kok, Kang. Tansah marupa muring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi. Sinimpun teleng ing kalbu. Oh. Yai Prabu Dasamuka. Pun Kakang kadhapuk dadi graping dewa. Ya merga kun kakang kedawan dening pukulun Bathara Guru supaya ngreksa marang kembang Dewarna. Aja nganti wal saka kayangan merga yen nganti wal gedene iki kembang ilang, sakti pun kakang bakal dicopot kanggane karo dewa. Oh, ngono. Ning nadyan mengkono, aku bakal nyilih kembang ki mung tak nggo ngayem-ayem pikirku wae kok. Tur aku nyilih ya mung sedhela wae. Terus mengko tak balekke. Nadyan mengkono kembang ora bisa wal saka kayangan Yai. Wah, angel tenan. Ya wis, yen ngono sing bak. Ku ketang mung sedhela. Aku mung kepengin weruh. Wujude kembang kuwi, Kakang. Mung kepengin weruh tenan. Iya. Ora kudu duweni. Aku mung weruh wae wis marem kok. Yai. Yai Dasamuka iku Nalendra ingkang netepi marang sabda Pandhita Ratu. Tegese ngendika ora kena wola-wali kabeh bakal tau gemi. Wis ayo, aku tudurna kembang kuwi. Yen pancen mengkono ayo Yai. Yen mung kepengin weruh tutna lakunipun kakang tak tuduhane kembang Dewarna.
apa? Kalah. Dosa munggu wis preso munggu wujudnya kembang kui. Wah elok tenan, elok kembang Dewa Retno semerbak wangi gandane mongko sumurat mawa cahya iki mesti gede pawasane mestine mengkono yai. Ya mung emane mung oleh nyawang neng ora oleh demok lan emane tetep ora oleh nyilih ya kang. Ya iya yai tetep ora kena. Wah nek umpama aku nyilih terus tak anaki ngono. Sewu bali 1200. Kuwi ya ora kena. Angel. Kakakku mulun, persajan wae. Mulane aku tekan kene aku ki jane butuh tenan karo kembang iki. Mula oleh ra oleh kembang tak peksa, tak jaluk, tak bedol, Dik. Wah! Waduk. So kurang toto. Patrapmu kawit biyen ora malik. Kowe ora pangling karo watake Dasamuka. Sai kembang wis ana tanganku. Kowe arep apa? Ayo ora gelem ngluke kembang utapke nyawamu kowe Dasamuka. Oh. Thank you.
pilih badhe anglorot dateng kalenggan dewanipun Daniswara mboten badhe Solo. Jernyatanipun kula sampun dados jalaran walipun sekar dewar. Iki kumbang apa manuk iki Daniswara? Iki. Mboten wonten wayang kumbang anane namung niki. Coba diwali, masa ya kon madhep kana terus. Monggo. Aku terbulu niki bungkus seneng. Aku wis bisa tata jalma. Lah niki tak jenengi Kapi Permuja Bau. Mula Kapi Permuja Bau. Nggih, Bu Kulun. Nami kula Kapi Permuja Bau, Bu Kulun. Ya. Ketek sarana pujan dumadi kok kumang, mula banjur ulun paringi tetenger Kapi Permuja. Kejaba kita wis bisa tata jalma nanging kita uga kasinuwun kadigdayani nuwe, Permuja. Waduh. Matur sembahun Bu Kulun, salajengipun. Kita bakal dadi serana baline kembang Dewarna nanging seranane jeneng kita luwih dhisik kudu Swita nang ngersani Prabu Rama. Kamangkono ora sasuwen, kita ulun tundung budhala Swita ngiyup ana sak ngandhape Prabu Rama. Lan kudu dadi sarana baline kembang Dewarna Permuja. Inggih, ngestuaken dawuh yen mengaten nyuwun pamit Bu Kulun. Ya ya Permuja. Surtiti, kang ati-ati aja ninggal duga lan prayoga. Bu Kulun Daniswara nyuwun pamit. Ya ya Permuja. Ulun balang pujo puji rahayu. Paman sengguni ketiwasan, Paman. Ngapa ya, Ma? Lah kok kemu getih nih. Waduh, kula badhe ngluwari Bapak Durna. Jebul tinimunipun kepapak kethek putih sing jenenge Anoman. Iya. Anoman ning kene. Iya. Layak kok Antasena gleleng. Apa kuwi sohibe ya, Nger? Anoman ngalang-alangi lampah kula. Anoman kula gawake godho. Kula keprok ngewo indho nengen, kula keprok nengen indho ngewo. Godho saged dipun rebut dening Anoman, godho keprok iserah kula. Yes. Waduh, mesti mumet kowe. Iya, Paman. Lah, lah, lah. Clear, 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 clear. Waduh. Obat sakit kepala, Paman. Kono guri, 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 guri. Iya, iya. Waduh. Waduh, cilok kok kowe Kurawa iki. Nek kon perang ora ana apike. Kurawa iki apike siji selpi loro bancakan kaya. Waduh ketiwasan Paman. Serta Yudra kalah. Nggih. Mungsuhmu Anoman. Waduh. Candak kiwa candak nengen gulu kula dicokot. Wah. Kula ditendang kuntal. Ndur. Ndur. Dur. Piye ya? Ha ha ha. Apa? Halo halo. Nek omong rasa sing rusuh. Ha ha ha. Aku ra kok golek sing dawa. Aku Suprana Spring golek sing malang iki ra eneng. Ha ha ha. Ha ha ha. Apa? Ha ha. Jaluk kombo. Oh. Jaluk tombo to. Hehehe. Wah, pipi-pipi sampe sing. Aku kagak kudu aku. Apa? Kagak kudu aku. Lambemu kagak kudu hadur. Hadur iki. Lah iki kok aku kake. Sampe aku dagang wae iki, wae iki, wae iki, gagang kudu.
Ya kok dibuyak kemah iku bocah maci mung esuk-esuk. Pancaku yo mung dikepit ning dheweke actinge melek-melek. Kula lagi puas kowe. Tak kira mung jajan. Perih hari. Apa? Perih. Kuwi lagi kula iki mboten iso ngehung. Ora iso nggo apa? Lagi kula iki mboten iso ngehung. Ngehung iki apa? Wo, ngesun, ngesun iki. Wong lambine wis dedel duwil kok arep ngesun. Wis, mundur. Ngesun degele amoh. Dek iki dhewe. Wis, ora trima sajae. Wis. Sapa ya sing urung maju? Man. Kowe cit, nggih, Man. Kukulah ini nana-nana dereng di perintah. Kukulah mboten badhe maem. Maju. Maju. Tak kira nek urung diperintah urung maem. Lho kula ni apa poso men. Pitung dina pitung bengi kula. Yen ngono kowe gelem maju perang. Lho. Sapa sing wis maju men? Mama ngomong. Sapa sing pengen jajal karo cici traksi? Wah, on majune lak remuke ndase. Elok. Lho kok kula kok man. Kowe kari milih musuhmu sapa akeh iki? Ana Anoman, Antasena, Antarjuna. Lho, nek kula entuk milih, kula tak musuh sampeyan mawon. Lambemu. Aku iki pamanmu lho. Kae musuhmu Anoman kae. Antasena gleleng, Antarjuna gembilo ndase mergo ana Anoman. Wo, mumunya? Ya. Maju rene. Ditantang. Sing gagah. Siapa? Iya. Kayak Anoman ditantang. Emuk susu. Susune sapa? Surak Mrata jaya Mrata. Kowe Anoman. Iki Citraksi. Lho ku krungu swarane. Yo wedok. Dada sarka para nyata. Kowe aja gleng-gleng iso ngangang-ngangang iso tomo iso ngalake sur tayu. Kowe iso ngalake sapa aja ngleleng pacakmu. Kowe aja gem gembos. Gembelo man. Tak kira nek gembos. Dudu gembelo. Mu tak kira nek mundru mbok sampeyan niku ampun ganggu kula. Kula iki meh gelut e. Sampeyan omong mawon. Iya. Maju krene lakon ma malu. Mati man. Tak kira nek malu. Waduh. Urung ngerti sisi traksi. Aku duwe pupu. Pupune sapa? Pusaka. Aja. Mula nek omong iki alon-alon. Wae. Men penak dirungokke. Lah iya. Lah kok ana panah ngerti-ngerti saka dhuwur tekan lho kuku kula niku isih keprah kekasih dewa. Dewa sapa? Ni iki pusaka. Papa paringane dewa man. Ora sembarangan. Dewa sapa? Pupu kulun Bathara Brama. Kowe iki diwene gamen. Nggih. Mang minggir. Sampeyan kena pusaka niki. Wah, kelakon ginjal, kelakon ora doyan mama dang. Coba ditamak kene nganoman. Lho. Tanjane susurak mrata aja mrata mati dening aku. Ya.
apa-apa apa ini? Kok orang tajam. Waduh. Apa-apa panah aleman. Sekali bris mung pipisan wae, paham? Nah. Gamanmu malah ngenengin dasku, Ejit. Wah, waduh. Nyun, tolong, man. Aduh. Papa, mana kula ni? Nenek, napa niku? Nenek, mana kekak putih niku boboten purun. Sebab napa? Anoman niku kekasih pukulan Bathara Brama. Dadi nek ngenengi kekasih dewa, lho mboten purun. Nini iki papa panas suci. Ngerti wong sing apik lan ora. Nek sing wong apik papa-papan aku lho mboten purun. Lah nek wong sing ala langsung mables kena ndase. Yen ngono kowe ngarani pamanmu iki wong ala. Lah sampean ngaku dhewe monggo. Kukula lak mun ngomong makakaping. Nek Kurawa niku ora usah gelut. Lain Kurawa nenene sapa? Nek gegelut niku ora tau memenang. Ning kalah. Nek Kurawa gelut ora purung malah gawe wiwiran. Mbok mama mundur. Dursasana. Wah, ladara. Wonten dawuhan. Iki adi-adimu wis perang nggih. Mung kari kuwe sing durung maju. Mang minggir urang kete Hanoman iki. Woi! Mundur! Wah! Kunangan Dursasana cancang jenggot gruncal-gruncal. Oi! Oi! Ah! Wes candak. Oi! Wes! Oh! Oi! Ayo! Oi!
Aduh, jeloko gue mulih man gue mulih. Mumpung durung nang anoman dibedolke wit semoro kepruke dasulo. Waduh Cilaka. Kurawa iki sing tak andalke mung kari kowe. Kula saniki mboten sa diandalke. Sampean mawon aku wegah. Alin ketemu anoman ora wurung dicandak engko aku dijak guru karo murid. Ora wurung kok aku nggih Pak Guru. Aku trauma ya. Lengoten Kurawa kon kok menjalin. Matur wonten kasanipun Kawu Prabu Duryudana. Yen Bapa Durna dereng iso diluwari kaya ngono wis prayoga. Anoman ka anak mulana Antasena ora rekoso. Mergo aku nek ketemu Kurawa ndak dina iki jeleh. Injengger, dawa sami saubakunipun Kurawa sampun sami nekuk penjalin wadyabalanipun. Ya pangestune Anoman sing tak jaluk, aku arep ngrampungke perkara. Aja nganti kedelaru-delaru adiku Abimanyu dipateni dening Bapak Werkudara. Kersanipun daya-daya jumujuk mapan ana ing Tanjunganom goleki adiku Abimanyu. Monggo kula dherekake.